Begini, ndak enten sing namine Agus, Bu. Agus? Nggih. Kula pun nate sumerep sing sok senengane nganu ula. Oh, mboten enten mriki. Mriki ta, mboten enten. Ula. Niku gambar kalungan ula nika. Waduh, kula niku. Jin. Nih ibu mandang. Man. Aki tak betul betul sih jinan ni kosman. Betul na anten tak dahman anten ni tak mel bahasa perut kita ya memandang tuan. Kula niki wong ajeng dolanan kali kanca-kanca ndamel film lampor ngeten lho Bu critane. Nggih. Okay. Dikejar lampor. Kusman. Pak Jamil. Apa sih mboten gak napa ngangkut kok ditakoni. Lek kula ngertos ning dalem ini lali. Nggih. Ning wau nggih mboten mampir panci kok. Diskin Sabin, Pak. Diskin Sabin. Tegil karo Sabin itu beda. Sing tulan-tulan kuwi karo ndelok-ndelok gambar. Nek Ibu ndak pun nate mireng istilah lampor niku, Bu. Pun nate mireng yen jaman riyen wonten lampor-lampor ngeten pun nate. Berarti mbak denger tas lampar ini kuna apa? Dan ini ngerkenalnya oleh pocong, kuntilanak, apa ini kungki? Kungki lampar ini kusing sok nyulik bocah ini kan mbak denger tas? Niki kaitan niki ndak namung anu istilahnya wong loro mawon cekap napa kudu wong kathah niki nandur pari ngene niku. Niki. Nggih, pembagian tetangga. Padha. Padha niku nggih dikasih honor uang. Mboten. Mboten. Kan nganu dibagi nganu. Nek nek pun dados pari melu panene ngene niki. Mendeti oleh bagian saking niku nggih. Jenenge napa nika nek istilah lebar panen nika oleh bagian jenenge napa kok lali iki? Bawonan. Bawon nggih. Bawonan nek sing bawonan. Kok mboten maju mawon to, Bu? Le nandur. Mboten. Mboten ngeten iki nek mriki. Kok mesti mundur. Nggih. Kloso nek dekat jalan raya kan nganu, maju biar apa lenceng-lenceng. Nggih ta? Sok anten sing maju. Enten sak. Nek mriki katane ngeten. Mundur. Nek maju ya kepidhek-pidhek jane iki. Nggih. Anu. Dekat jalan raya itu sing. Niku jarake iki kira-kira mawon ta niki? Iya, nggih. Nek nggo garisan kesuwen. Kedangon. Anu, tanahe. Enten sak garisan ya. Nggih, sok enten. Kelompok tani kan nganu ada pemeriksaan. Jadi suruh apa? Digaris ya digaris. Ngoten. Kan dikasih pupuk, dibantu. Niki kagungane sinten niki? Niki ya lek niki. Oh, kan ki ambek ge. Niki kan batu kakak. Oh, nggih. Niki ndak panci wanu musim Pak nanam padi napa? Nah ibu nek nandur ngeten niku mboten kali larene napa kali garwan ibu? Mboten. Urusane wong wedok ngeten? Nggih. Cocok nggih. Nek panen? Panen nek panen niku rencangi. Urusane wong lanang? Nggih, rencangi. Ada yang ngarep.
gebuk itu padinya. Gebuk? Iya. Gebuk. Ya padinya kan dibabat pakai parang rumput itu harus di sini. Tumbuk? Ya tumbuk kan ya enggak. Ya bisa apa sabet gitu loh. Oh, nggih. Basa Indonesia sampun Jawa lah yo sok. Nah, nggih. Nek nek nganu 3 bulan kan panenane niku 3 bulan. Mangke nek pun perkiraane niki nggih Ibu pinten nganu to Bu niki tekak mriko? Tekak mriko. Luas ini, dawane niki. Atau nek nek panen sangsal pinten kintal ngene lho. Lah enggak pernah. Apa? Ini yang apa? Kintal-kintal. Ora kintal-kintalan. Ning nek sekilo mesti luwih ya. Nggih. Dikengan iki ambek mawon. Mboten tau disade? Mboten. Niki puas napa, Bu? Nampat. Anu cehera kok anu iki. Napa? Cehera. Kok kaya basa India nggih? Mbok menawa bibite saking luar. Beras ni werni-werni kok nggih. Nek beras yang paling awis niki Bu. Nek desa de. Super. Anek niki biasa. Biasa. Nampat napa niku teh sing awis? Oh. Dinamine raja lele napa niku? Ah kok mboten ditanami raja lele mawon iki? Kan lihat sekali cepat habis. Raja lele. Yo niki nandur sing nganu wae sing napa mboten raja nggih. Biasa. Raja lele ini sebab sing mangan bangsane wong sugih ta raja ta. Nek beras kencur niku ndak nggih ditandur ngeten iki, benten nggih. Napa? Beras kencur lah enten ta? Beras kencur niku niku nggih. Ani kok lak beras nggih. Ditembuk. Ditembuk dados tepung dikasih kencur sama merica sikit. Ndak sok enten lintain apa Mbah nek ting niki Mbah? Mboten enten. Selamanya. Ah niki lak nggih basah. Basah dikasih air. Kan sela-selane niki wit itu nandur padi niku lak njuk. Mangke nek bar panen lak njuk diganti jagung ta biasane. Oh ini nembe jagung. Jadi sak derenge ditanam padi, jagung, kacang. Sak selera gitu lah. Ibu sing nanam Bu. Berarti ditekak mangke jam rolasan rampung iki nggih. Nembe Donika do. Ting Prabowo sekonten acara niku. Nggih.